witane ya. Kaya jarak kae. Di kabun. Padamu. Nganu mbah Nah, sik aku gak anu mbak jauh kalian digawe das-dasan kae mbak. Gawe bendir karo ningong-ningongin delok aku. Gawe macan apa gawe kebun-kebun iki delok. Tebu. Acan sing gawe cikal bakale das-dasan tuh songo ya Pak Sujak. Sak bar iki ora ngono. Non tebu. Tam. Aneh samolo. Saurunge ngono nek kowe Mbah Rijanono ya kek kuwi. Ya mono kek bagi gawe nono. Nama aku pertama kali cikal bakal. Ya kan bakal Mbah Rijal. Jenengan jam 6, jam 6. Jadi kelingan ana bulu-bulu ya. Ana apa nih? Naik jambi kan. Ini meni panjat rinang. Panjat rinang ya. Dhewe nono ora kaya nono fungsine. Ketoke ra meriah ya, ora ana bulu-bule, ora ana panjat pinange.